Smita mang siting tembok Hanoman malumpat sampun Prating widing naga sari mulat mangandhap katingal wong wanodya yukuru ageng gelung rusak wor lan kisma kang iga-iga kaeksi mbegegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae-lae klampe sireng utawa karang kadempel ndak sawang lagi ketekan dayoh dayohe ora ana liya ya kuwi pendhita Kendali Sada si Anoman ya Senggana. Janur Gunung Kadingaren ana apa Anoman? Kalilan matur ki sisip diagung pangaksami yektosipun ik wekdal sakmangke manah kula nembe kuwur raos kula blawur nggagapi lumadining lelampahan ingkang kados mekaten mboten wonten sanes kejawi namung lelampahanipun Anoman piyambak kula menika rumaos jibeg-bebeg pantok pepuntuning tekad kula kedah nyuwun dawuh dumateng sinten kejawi namung paduka Sang Ismaya pamonging wong tanah Jawa nyuwun sewu ki paduka sampun nyekseni kalian gesangipun Anoman kula menika linairaken dhateng jaman Ramayana wiwit kuncung ngantos gelung gesang kula namung leladi dumateng titising Sang Hyang Wisnu nuwun inggih sesembahan kula Sri Rama Wijaya lah sakmangke sampun melangkah wonten ing jaman Mahabharata kenging punapa kenging penampa nyawa kula kok mboten enggal dipun jabel kalian para dewa
sukma kula kok mboten dibanjut kalian pangeran. Nyuwun sewu, kula menika sampun rumaos bosen. Anoman sampun rumaos jeleh. Tanpa gina Anoman napaki bumi menika. Anoman menika sampun kempong perot jambul uwanen. Duh Kyai, kula nyuwun dawuh ngantos kapan Anoman gesang wonten Madyapada menika Kyai? Anoman Wanara Seta Bayu putra aran Kanekra Mahambek Binandita Anoman kula wonten dawuh Kyai. Slendra kang rasa slendra kang jiwa. Semune kowe maido marang adiling kodrat. Karepmu kuwi kepiye to? Sawangen lumrahe wong angger ndonga, muga-muga pinaringan awak seger waras, pinaringan umur sing dawa. Sing cendhek kae diobati ben iso dawa lho. Lah wong kowe wis diparingi umur dawa parandene kok malah ngresula iki apa ora kleru kowe kuwi? Mbok mikir to Anoman. Anane nganti dina iki kowe isih diparingi umur sing panjang, isih diparingi umur sing dawa. Pangeran kuwi janji isih nguripi sing jenenge menungsa, tegese kuwi isih ana gunane. Yen wis pancen ora ana gunane wit biyen mesti wis dilereni anggonmu urip. Mudeng apa ora kowe kuwi? Tegese yen kowe nganti dina iki isih diparingi umur dawa, gunakno umur kuwi kanthi bener becik. Kanggo nyelengi tumindak sing becik, dharma utama lan ngibadah sing suci men sak wanci-wanci. Anoman seba ana ngarsaning Gusti, piniji sak wanci-wanci, aja nganti balenjani, aja nganti nguciwani. Diwenehi umur dawa kok ora gelem syukur, mara coba. Saiki dipikir maneh, dinalar maneh, diglejah maneh. Kira-kira umurmu sing kaya ngono kuwi diparingi umur sing dawa kowe ngucap pengen mati. Kira-kira ucapmu mau bener apa kleru Anoman? Andhedel gayuh gegana Risang Ramandaya Bakti ana yaksa gung cangkrama. Namane wel katak sini jejagi jroning wareh. Wong mbadha kulam tanpa tuwa mina-mina jro jaladri. Mila gugu saben hari. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang. Susung angin ngending kone miwang galing kangkung isine bumbung wong wang.
Widha karya wangsit pindha kumbang ajabing tawang susuh ngangin ngendi nggone ing beladalah diwanuhke iki aku Pandhita Srayan saka Ngastina jenengku Resi Wisamuka lan kowe aja gegedhen rumangsa aku tekan Klampis ireng kene yektine aku ora bakal ketemu karo kowe ning aku mau bubar wae jumujug ana ing Gunung Kendali Sada tinemune Gunung Kendali Sada lagi suwung jare sing jenenge Resi Anoman Ripalungguhan iki mapan ana ing Klampis ireng kene mula banjur aku jumujug ana desamu kene aku njaluk wektu sawetara iki aku bakal jagongan karo Pendhita Kethek iki Pandhawa tata katiwisaya ngindriyaksa sara maruta pawana-bana margana samirana lan parayang ana apa Wisamuka goleki marang Kapiwara Anoman ayo saiki petungan apik-apikan karo Wisamuka cetha yen to gelarmu karo blegermu kuwi padha sinampuran pakaryan kang ora enteng ya kuwi dadi pendhita utawa brahmana kowe karo aku iki padha gelare padha blegere Anoman mongko tentrem lan orane jagat iki gumantung kepiye pendhitane anggone nuntun marang umat supaya duweni bebuden kang rahayu mongko Ripalungguhan iki jagat wis wiwit rusak pakeme wis morak-marik saya-saya jaman saiki sapa-sapa bisa madeg dadi pendhita sapa-sapa bisa ngaku dadi brahmana tanpa metung awake kuwi pantes apa ora dadi pendhita kalebu kaya dedapuranmu kuwi Anoman pandhita kuwi makhluk sing suci pandhita kuwi makhluk ingkang luhur tartamtu duweni piranti sing genep lumrahe sing pantes madeg dadi pendhita kuwi sipate manungsa sing dadekke donya iki kisruh jagat iki giduh ora ana liya ya mung pendhita sing mung secara gelar nanging ragane sak jiwane kuwi dudu pendhita ning kewan kaya kowe bangsat Anoman Wisamuka kowe ora ngiluh karo githokmu yen kandhamu wujude pendhita utawa brahmana kuwi kudu sipate manungsa lan kowe nyepelekke Anoman krana wujudku mung wanara saiki sawangen ragamu kowe kuwi apa menungsa lumrah Wisamuka wujudmu kuwi dudu manungsa ning kowe kuwi buta sipate buta kuwi buta buteng betah nganiaya mula ora aneh ora mokal yen pandhita kaya kowe kuwi seneng ngremehke sak padaning titah kang dumadi wah rasa kakean bebangal kowe ayo metu njaba kelakon ketandangan dening Begawan Wisamuka kowe bangsat elek
Dumawur mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wor pandriting turong besti mimang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lelayu sehabit weh latialah durung swanggon klumaku saka negara Ngastina iki kepapak ana wanara kusika seta tegese kethek muluse putih ora pangling mantan gembong swela giri Anoman ya senggono ya Bambang Aswatama pendirangan mripatmu tumuju ning Karang Kadempel kene duweni perlu apa Anoman ana waran manuta ing ripalungguhan iki ndak bondo tangan lak srimpung sikil lak babat gulumu manuta dina iki dadi tumbal ana ing negara Ngastina nyawamu kudu mbok udhoke dadi tumbal minangka sarana supaya negara Ngastina kedunungan utawa ketondokan wahyuning Gusti kang ingaranen Wahyu Trimargajaya ora usah melu celing boloten kebolatengen Kurawa wis gedhek antuk pidak jempol karo Begawan Wisamuka pendhita anyaran kae. Woh, ora edep apa apamu? Kowe gelem manut dadi tumbal negara Ngastina ora? Ayo, cekelen Anoman. Cekelen Anoman kalamun bisa ngejak pirang delak ladeni wani karaku entek wedine kari wanine. Bagus. Gedhemu cilik dur mendhek kopat kapitul buntute ula tapangin kejroman lo branjangan. Cengkang kanteling kulitmu jemenggleng sudahanmu yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken ajajimu tumpang so tepiat datang satiku kurone batangmu Anoman
hut ha hut ho he hai wah weh wah hey wes ho he ho ha weh ha lo ha ya hey hot oh hey hey ah ho hai quay nyusul barangnya apa lho hot tat hei wah ho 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 ha hot ha has a ha ho ho ha ho hai ya wah ah ha ayo antemu ho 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 wah ya Hos, ha, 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 ho, ah, ha. Ha, ho, ho, ha, es, ah.
kalian. He. Ha. Ha. Mamprung nyawamu teman. Ah. keparat sirama nungsa wani tanding kelawan mami iki satriya lip nuwe jayeng palu gonsa yakti apa siratan ajre sing nyaleno pratang katokno budinira sira masti bakal lale satria ambyu abarema ngarso Oh. Ayo. Para Kurawa gulungan genderamu bongkono gegamanmu. Ratu Sindu Jayajatra kang bakal magut honing pupuh. Anoman kelakon remet tangane Jayajatra. Kelakon dadi klalaring epek-epek. Ayo maju. Joget lak kendangi kowe. Ah. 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 Oh, pat. Hot ta. Hot pa. Oh, hek.
Oh, back! Wah! Kabrabak suruka branang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabdo latara aja gembilu ndasmu kuwi Anoman dupeh kuwi bisa ngundurke barisan Kurawa musuh tanding karo Begawan Wisamuka tibane pengabaran ora lumpuh aja celuk Begawan Wisamuka kowe
Wisamuka. Kowe nibani pengabaran marang Anoman, ya to ya. Pengabaranmu ora bakal tak endani ning malah tak tampani. Yen pancen kodrate Anoman mati mergo pengabaranmu, wis tak ikhlaske nyawane Anoman. Ning yen durung kodrate Anoman mati, malah kowe dhewe sing kewirangan. Wisamuka. Bosap kena ngabarane Sang Begawan Wisamuka Pandhita Kendali Sadari Sang Anoman. Giya nglumpruk datan padaya kaya linolosan otot bebayune. Gendang sukmane Sang Anoman ya Sang Sukma Mayangkara mbuh tibane. Jiwa manjing mati kuwi Anoman, mati wis ngono. Ya. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon perang kang obro marakata. Ladialah Hanoman sing kondhang kaonang-onang jarene mantan Gembong Swelogiri. Nyatane orang gondro sepiro. Ketitik ketiban pengabarane Begawan Wisamuka lumpuh ora duweni kekuatan. Hanoman tak pondong tak gawa kunarepane Anoman tumuju ning negara Ngastina. Aja pati-pati kowe mati sadurunge kowe mapan ning bumi Ngastina. Kadah Aduh Bapak. Cupangkahan terus-terus umbar lindo bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk. Melayu-melayu gawe kaget ana apa Petruk? Ngaturi ketiwasan Bapak. Anoman tanding yuda karo Resi Wisamuka. Anoman ditibani pengabaran nganti ngletak. Mbuh mati mbuh urip. Saiki digendong digawa ning negara Ngastina, jarene arep digawe tumbal negara Ngastina. Iki piye, Pak?
Ha? Sajake Anoman kae kepengin jajal awak. Pancen disengaja nadai pengabarane Begawan Wisamuka. Ning yen miturutku Anoman kae durung mati, Petruk. Lah banjur iki kepriye mungguh becike bapak? Ayo melu aku. Golek bantuan kanggo srana nandingi kridane Begawan Wisamuka, Petruk. Ora mikir sarta palwana utring ranu Gresik karsane ratine kayo manis elira kusi rahim Duh Rama Pukulun Hyang Pramesti Guru. Kula ngaturaken panuwun dene ripalenggahan sakmangke sampun purna kewajiban kula gesang wonten Madyapada. Lantaran pengabaranipun Begawan Wisamuka satemah sukma kula kendhang ngantos dumugi kahyangan. Pukulun swarga utawi neraka kula namung ndederek kepareng paduka Hyang Adi Pukulun. Sukma Mayangkara arep dikaya ngapa lan kepiye? Daramamu ana alam padang isih durung rampung. Isih akeh jejibahan kang kudu kita rampungake. Mula nadyantari palungguhan iki jeneng kita abadan sukma. Munggah ana kahyangan nanging yektine sowan kita ana ngarsa ulun iki bakal dadi lantaran tumangkare Wahyu Trimargajaya marang titah utamane marang jeneng kita Anoman Sukma Mayangkara. Sabantuk wahyuning Allah Giya dumilah mangulah ilmu bangkit mikat reh mangukut kukutaning jiwa anggo Wahyu Trimargajaya kapara nyata Sukma Mayangkara. Wahyu Trimargajaya iki kapérang cacah 3 siji Wahyu Ratu, angka 2 Wahyu Kasatriyan lan angka pungkasan angka 3 ya kuwi Wahyu Kabrahmanan.
Ripalungguhan iki wahyu kabrahmanan ora ana kang pantes hanggaduh kejaba mung jeneng kita Sukma Mayangkara. Adi Guru, punapa mboten langkung? Punapa mboten langkung prayogi ingkang cacah kalih? Wahyu Ratu lan Wahyu Kasatriyan sisan damel dipun titipaken dhateng Sukma Mayangkara kemawon Adi Guru. Nuwun inggih Kakang. Sukma Mayangkara tampanana wahyu kabrahmanan iki lan aku titip Wahyu Ratu lan Wahyu Kasatriyan uga gawanen. Ulun pasrahke marang jeneng kita kira-kira sapa titah kang terhanggaduh Wahyu Ratu lan Wahyu Kasatriyan iki Sukma Mayangkara. Sikra kang bala tumingal klap-klap katon leregen sanging alis wong risang maweh gandrung sabarang kadulu ukir moyak mahayik yo jagat yo dewa yo bathara tak kira wis rampung darmaning Anoman urip ana Madyapada lah kok malah tinemune nampa kanugrahan wujude wahyu kabrahmanan ibarate wong gegawa ora saya enteng nanging malah sangsaya abot wahyu loro sing ndak gawa wujude Wahyu Ratu lan Wahyu Kasatriyan ora bakal ndak wenehake marang titah sapa wae krana kudrate wahyu kuwi sing menang nemtokake milih ya kuwi wahyune dudu menungsane mula wahyu loro iki bakal tak uncalke saka gegana kira-kira wahyu iki sapa sing bakal dituju Tasma aku nyawa selendang biru Gelangane mentok masih ati
Yuk, salah satu. Selendang biru hamung ngenaki hati nora tekan batin setiamu. 1, 2, 3, 4. Iya. Selendang biru. Sekali lagi. Yuk. Tetap penuh janjimu, selendang biru. Salah satu, Mas Heru. Hanyelai janji selendang biru, selendang biru among ngenaki hati nora tekan batin setiamu. Ya. Gerupak. Yo. Tetap ana janjimu selendang biru. Alhamdulillah wa syukurillah. Wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dek Bagong. Pagi Le, Truk. Pagi Mas Petruk. Leren sawontara masih bertemu ning season 2. Patut songo goro-goro. Ayo. Wiwit jam 10 nganti iki jam 2 punjul. Jam 2 punjul 10 menit manut jamku. Diparingi lancar ora ana alangan sawiji apa anggone awake dhewe. Paring lelipur ana ing dukuh Babatan. Ya kuwi desa Ndimong kene. Batu-batu ngambali atur. Ngaturaken sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken dumateng warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing desa Ndimong.
Sembah nuwun sampun ngaturi kula sak kanca sak rombongan saking Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Ora ketang klungsu-klungsu melu udu ya Dik Petruk. Nggih Mas Gareng. Muga-muga ditungakne sing lagi ngadani adicara bersih desa. Heeh. Sing lagi ngadani adicara nyadran utawa sedekah bumi. Heeh, piye Gong? Muga-muga keluarga besar Desa Ndimong pinaringan teguh yuwana, ayem tentrem sejahtera, bahagia lahir dan batin. Mas Petruk, amin ya rabbal alamin. Sing disuwun pancen kaya mangkono. Heeh. Tidak kenal, tak kenal maka tak sayang ya. Nepungke adik-adik simbak-simbak kang sarta Ibu Waranggono ingkang sami kepareng lumarap sowan wonten ngarasanipun pepunden-pepunden kula ingkang lenggah wonten ing Desa Ndimong. Lagi pisanan kudu nganggo perkenalan ya Mas Petruk. Ayo. Saka sing jejer dalang mriki piyambak menika Dik Betrisia. Wah, menika kuliah wonten ing Tulungagung. Semester pira, Dik? Semester 3, nggih ta. Semester 3 niku mengkuwerdi urip lambang wong urip niku wonten 3. Siji kelahiran, temantenan kang sarta kematian. Nah, menika lambang wong urip semester 3. Kudu tansah eling lan waspada. Digayuh apa sing dadi cita-cita kang sarta gegayuhane, sapa teken kani tekun mesti bakal tekan fa insyaallah. Ya, jan. Ngelelek mereka melih. Ya, menika. Dik Dwi Kumala, gitu. Dwi menika loro. Kumala muga-muga adoh uripe saka memala syukur sakit. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Menika sampun berkeluarga kalian Mas Aris sinten nggih namine? Aris Pradana. Iya. Semoga baldatun thayyibatun warupun ghafur. Lho. Sakinah mawaddah warahmah. Kok iso baldatun thayyibatun iki daerah kuwi. Sikut pisan kowe engko. Nah iya ngono diamini. Lah iya. Ngelerek mriko melih. Menika Dik Sinta Widya Palupi menika inggih kuliah wonten ing UNESA Universitas Negeri Surabaya mengambil jurusan sastra daerah. Semester pinten, Dik? Gangsal menika lambangi Pancasila kang sarta rukun Islam. Nggih ta? Nggih. Menika kedah dipun jalani. Dadi negara agama, ya budaya menika kedah dicekel. Wah, jan luar biasa. Ayo. Sinta Widya Palupi. Sinta menika bocah wedok, Widya menika ilmu, Palupi menika contoh wong wedok sing kebak ing ilmu, kena dadi contoh marang bebrayan agung. Amin. Sip. Ini lanjut konone Mbak Anistia Ayu Inggarsari. Iki ibu guru. Nggih. Guru wonten SMP pundi, Mbak? Samenika wonten Dateng Semaga ugi, Mas. Oh, SMP. SMA 3. SMP napa mboten? Nggih, kalih. Oh iya, SMP dan SMA. Nggih. Nggih, pancen bahasa Jawa nggih? Nggih. Pancen bahasa Jawa niku angel kok, Mbak, zaman sekarang. Gitu. Mas. Bahasa Jawa menika beda arti sithik menika pun beda makna. Beda tulisan sithik menika beda makna. Aku wis ero. Orang sah tutuk nih. Kakak. Nggih sehat selalu Mbak Inggar, sukses dalam karir asmara maupun dan yang lain sebagainya. Amin. Donga dinonga dakune wong urip niku slamet. Slamet new ideal. Aduh Bathara Gung kang amurwa bumi mugi keparengan paring pangat sapa marang kawula kang tan bisa jatuh apa yanti
Iwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe marang para bebrayan agung ing negara Ngastina kula anak Prabu Duryudana sampun sawetawis wancipun Rama mangas Rama wonten ing negara Ngastina mriki sedyaning kayun mung hanganti-anti si Banowati anggone enggal hangregem wujuding wahyuning ratu ingkang dados peranganipun Wahyu Trimargajaya. Pun Rama tansah ndedonga kulup kalamun Wahyu Ratu bisa kasembadan ginayuh kang garwa si Banowati mugi sageta andayani kamulyan lan katentreman negara jengandika Gajahaya mriki kulup. Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti iki Resi Wisamuka kang wis bali kepriye kabar kawusanane anggone panjenenganmu netepi kesaguhanmu Panembahan sinuwun kula sampun kasembadan ngrangket pun Anoman sampun tanpa kekiyatan kula beto sajroning kula mriki sinuwun. Bagus Panembahan. Sampeyan beto bathange Anoman ana alun-alun. Alun-alun negara Ngastina sisan gawe Duryudana melu nyekseni. Kinarya tumbal negara Ngastina sampeyan obong urip-uripan Hanoman ana tengahing alun-alun negara Ngastina Panembahan ngestaken dawuh sinuwun. Dalah anak Prabu kok kados mekaten ingkang dados sifat paduka ing atase bojone Tabri Tarak Brata Semedi nyedhake rasana purbaning Gusti parandene sing lanang malah ndheder dosa iki kepiye karepe njenengan badhe merjaya Anoman kethek sing tanpa dosa, kethek sing tanpa luput. Nyuwun sewu. Salyapati pun boten purun melu-melu. Iki mengko Ngastina arep nemoni lelakon apa?
Ah! Ah! Pandita karya wangsit pindha kumbang ajabing bawang ing ladalah mituhu pangandikane Rak Prabu Duryudana wong sak negara Ngastina kabeh dadi seksi nadyan biyen tau ngobong Alengka Diraja ning saiki Anoman wis dadi kethek tuwek kowe mati dadi awu tamat sejarah mono kene Anoman. Utap nalika samono ragane Sang Senggana den ubengi kayu bakar kang wis yoga ngobong badane. Sang Wisamuka genya betok obor arsa kauncalake punang kayu sesarengan kalian Sukma Mayangkara kang wis bali ana ragane. Krida Sang Anoman geni den uncalake barisan Kurawa satemah bubar mawut Sang Hyabara Kurawa. Ampuh mati lho. Mati wis. Hey!
Noyah nayuh Baskara titi mangsa risang senggana ngetok karosan kang pungkasan den ajar wani Resi Wisamuka badar sejatining wujud sang Godayitma sukmane Prabu Dasamuka duk rumuhun. Loh. Wah. Bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Gagal meneh anggonku gawe rusuh ana Madyapada. Ya, dina iki aku ngaku kalah ning taun ngarep janji warga ndimong doyong imane ndeglek panembahe Godayitma bakal ganggu gawe meneh. Larut saking Kudha Sakuragala yen adana mutusa sang Sri ngaturi ketiwasan Nger Anoman boten siyos pejah malah geni ingkang damel srana mateni Anoman diuncal-uncalke geni dienggo dolanan karo kethek putih Anoman. Bubar mawut barisan Kurawa lan mugi kawuningan Resi Wisamuka inggih sampun dadar wujud sekawit. Nuwun inggih Godayitma sukmane Prabu Dasamuka rumuhun Nger. Wah, ambel gedes. Ingkang wonten Sanggar Pamujan negari Ngastina nenggih Sang Banawati kandhas ing panalongso meleng ing pangesti tekuning panembah weninging pangibadah satemah weh gegeter ing antariksa cumlorot cahyane manter sak sada lanang Wahyu Ratu nunggal jiwa mring Sang Banawati. Kang ana Sanggar Pamujan si Banawati. Ngibadah ora enek rampunge. Ora ngerti bojone gagar wigar ora kelakon mateni Anoman. Bojone judheg malah ngibadah ae. Mbuh ra idep rasa judhegku, rasa mumetku bakal tak suntak ana isuk iki. Dasar yaene iki penak-penake.
bakal tak rudo mari peksa Banowati. Tak jientitne. Oh dadi apa? Yo ya ampun. Yo. Kaya wong setanen Sang Duryudana. Merga wis 2 wulan nggih ngempet. Mangkono ya dilumahne Sang Banowati. Den dilati wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil. Wayu ratu oncat saking ragane Banowati. bola bali wong lanang sing ora kuat kedrajatan dijak rekoso dela ora gelem wayune lunga. Waduh lali aku njaluk ngapura Banowati. Bel gedes. Sikro tandang risang bayu siwi ori tungkol manembah ing Gelising kondo ringkesing carita wis kinudrat ing jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Wahyu ratu ingkang oncat saking anggane Banowati manjing dhateng ring Sang Arjuna dene wahyu kasatriyan manjing ana jiwane Sang Bimasena. Kyai Semar kang sumusul ana ing alas Eka Cakra kene. Kyai, ana cahya manter kadidene seratan Dewa Nagari Wahyu Ratu manjing ana ragaku. Janaka ngantokake kanugrahan wahyuning ratu, Kyai. Wahyu kasatriyan manunggal kelawan Bimasena. Syukur bagi jumurung, Gus. Niku sedaya perangane Wahyu Trimargajaya. Sak sampunipun
sak sampunipun ngantuke wujuding kanugrahan sampeyan ampun enak kapienak. Sampeyan kudu nindakake tapa ngrame bebantu sapa wae kang butuhake bantuan. Banjur sapa sing kudu tak bantu Kyai Semar? Kadang sampeyan si Anoman niki wau badhe dipun perjaya kalian para Kurawa lantaran Pandhita Serayan ingkang peparab Begawan Wisamuka musuhe Werkudara. Kabar sumebar pawarta warata Wahyu Ratu sing entuk Janaka. Wahyu kasatriyan sing ngregem si Werkudara. Wahyu kabrahmanan sing gaduh senggana. Kurawa ngaplo ra entuk apa-apa. Kurawa. Barisan witing klapa siagakna. Dijaluk wahyune Cicil Bratayuda. Werkudara Kakang Kartomarma tak jaluk Wahyu Trimargajaya tak wulungke bareng pecahing dodok rangsang Balawarti. Cicil Bratayuda maju leganing atimu. Titir mati dening Surtayu. Nyo. Oh. Ah. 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 Oh. Sing peteng sampun padhang, sing ruwet sampun udar. Wahyu kabrahmanan manitis dateng senggana, Wahyu Ratu manunggal dateng Ndara Janaka, Wahyu kasatriyan manuksma dateng Ndara Jodipati. Ingkang mekaten kalampahan Wahyu Trimargajaya sampun paripurna. Brahmana, ratu lan satriya niku kedah dadi dalan jayaning negara, rahayuning bumi Nuswantara, Den. Astabrata.